Apa ini? Iki lah ana PR bahasa Jawa, halaman 29 kok sana turun. Ya durung. Cuk, jajan cuk. Apa ya bukan? Jajan. Ya pas jajan bahasa Jawa kan? Piye kok salah bahasa Dumeni bener piye? Ya metu. Kayak mana? Gimana cara kamu sih jajan? Iya, betul. Ya saya. Jadi memang beli berapa orang Widi, delok TV. Wapi ngapel meri. Raro kowe? Ora. Nah, makane delok TV waras kerjakno. Film apa kuwi? Aku delok film apa teh apa? Ora urusan. Makan saja. Wis kurang kok ngene. Sing. Ya nggih. Coba dibuka babagan anekdot iku diwaca dhisik terus sing abjadane diisi. Jaluk Guru katene tak kantor dulu. Cuk. Terus. Ayo Si viral ini mana? Duh, tiga ngerti. Sini nanti viral. geser. Sing ndi dhewe delok iki? Si tak alono suara. Ya Allah. Videone apik ya,
Astagfirullahaladzim. Kowe iki wedok-wedok kok ndelok. Aku masih ngajak kok. Yo ngono-ngono to. Aku yo ono video HP nek. Di. Situ. Video video. Nah, ini. Bagus apa kok? Nya. Nya iku lho sing lagi. Gedine. Gununge. Aku gak main kok. Cekap semanten atur kelompok-kelompok. Bila wonten kirnanipun, kula nyuwun pangapunten ingkang kathah. Sugeng siang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tonight I've been waiting for you, sitting on my orbit. Will be coming true of that. The full moonlight shine bright in the fading dark room. I wish you come upon my side too.